sugeng rawuh ing kawruh Jawa. Ayo sinau bareng budaya Jawi. Ang tamune Mas Kodok Komet Dodok Serampat Mas, yo dados. Wilujeng dalu Mas Dodok. Nggih wilujeng dalu Mak Cangik, Mbak Limbu. Ambune mboten kondur teng Bojonegoro. Mboten nggih mantuk kula nggih dalu. Nggih. Lah ngopo kok dadak mulih? Lah pripun ngayahi wajib teng mriku tasih wonten napa kewajiban malih. Wedi karo ibuke cacah lek ra mulih. Alah nggih. Ah ngeten niki kan nggih nyuwun sewu lho Pak nggih dipantau terus niki kok kalih ibuke cacah. Ha iya jenenge wong nyambut gawe iki lek ora dipantau karo wong sing nang omah sok sembranan ngono. Nggih, mulane lek Jane ora butuh apa-apa sing penting ditekan ngomah lek perkara awakmu lek ora digagas ta karo bojo jane. pripun to jenengan niku mboten ngertos bojo kula kok. Lah kok Bojo kula niku cemburune 7 kecamatan lho Pak. Loh, lah ning kono ki kesalane. Kok iso kesalane pripun? Istri seorang seniman iki ibarate kudu kaya dene wong ngeculke bebek kae. Duh, berarti kula bebek. Ora Lah pripun? diculke golek pangan tekan ndi bene sing penting duwite utawa ndoke mulih. Lah niku lek napa bojo sing mboten perhatian. Loh. Bukan krana ndak perhatian, kaya ibuke cacah ki aku ning pentas ki diloske. Wis muni sing piye wae ditokke wae. Ora pernah muni werna-werna. Ya mung nek kebablasan tekan ngomah, lekas mambengi ngono kae ngono. Loro teras. Berarti sing penting ndoke mantuk nggih, Pak. Heeh. Berarti jenengan ngendok. Sik omonganmu kok omonganmu kok ora penak piye to? Lah terus Pak Mentos, sing penting rak ya ndoke mantuk lho. Wong rumah tangga kok bojo kok sementing ndoke mantuk ki piye? Kuwi upama nene. Umpama dene lek kuwatir karo ndoke ora wasil, ndokmu ki tinggalan ning omah kowe ning ngendi-endi ra apa-apa. Tak lho. Andene kula pengen dicemburoni kok belas to bojoku belas ra tau cemburu kok. Berarti bojomu gak sayang karo kowe nek gak dicemburune ngono kuwi. Belas aku. Sik to. Cemburu tanda Bojomu ndak cemburu Mas Komet. Mboten nih. Ki lek ngantek cemburu karo awakmu lho dirapane wajah ya kaya ngono. Tuh, jenenge ra nyepele Komet lho, Pak. Lah, Pak. Lho senajan Komet tek rupane wajah ngene, bocahe cendhek kaya ngene, ning jenengan mboten ngertos to sejatine Komet. Weh, SMA aku nate enten Nah, cilik cendhek Komet. Nggih. Ning sembodo gedhe dhuwur awakmu. Alah, Nggih. mung gambar tok.
Kok saged gambar tok. Teko kancamu kae coba. Ah mungkin kula terangke. Heeh. Sik to kok Pak Minto kok modele karo aku kok kudu semio-mio nyapa kok gambar tok. Ora ngono ki masalah bojomu lho. Nyapa? Aku iki pengen dicemburoni kaya awakmu lho. Lah terus bojomu nyapa Sampai aku tahu tuku nomor perdana, Heeh. tuku nomor anyar iki tak jenengi sinden. Ya. Tak WA dhewe, tak bales-bales dhewe. Iya. Kuwi mbok alami kaya ngono ya, Mas. Yo ora cemburu ki. Bojomu yo gak cemburu. Maksud kuwi paling gak takok, ki sapa ngono yo gak iki. Iki lho, WA konggone kancamu. Ngono iki. Lah jere bojomu gak iso maca. Lah aku lho paling. Tapi gambar karo gambar. Masa nganggo gambar? Piye to tak downloadno. Mbok kayak gambar sinden-sinden ayu-ayu. Kuwi ngerti lek awakmu pancen wis duwe simpenan. Mergo lek dicemburoni dibebaske. Lah wong awakmu ki ya lecet lho. Wong jelas-jelas kuwi nek wong wedok jenenge kok wene jeneng Tukimin, barang ngono ki coba. Mboten paling tak jeneng Jan Sanyo. Jan sanyo. Kowe ngerti kenapa bojomu ora cemburu? Nyapa to? Perkara bojomu wis weanan karo aku. Ya sepurane met lagi tak omong saiki. Kowe ya cemburu wae ngene iki. Sabar, rasa nesu lho. Ndagel nek rasa teko bojo ngono kuwi. Lah wong iki mbahas saking Pak Minto mbahas bojo lho, ora masalah Yes, wong. ndabas dhewe. Lho, kowe ora melo tenan lho. Wis gak bengi iki dhewe-dhewe. Kowe ora ngerti dalange sinten to? Gua kepece aku. Lho, piye to kowe iki? Lah Pak Minto no. Lho Pak Minto tapi masalah bojo ki masalah sepele Mas. Nah. Asal mbok gawe gelo atimu. Bojo kok sepele iki piye to iki? Lah piye? Lah kok ditanggap ki dalam rangka apa? Dalam rangka Lah ki kok pernikahan. sedekah bumi ya. Iki ya nikahan kok sepele piye? Lho maksudnya kowe karo aku kan kanca nyapa perkara bojo kok udur ki nyapa? Lah nek bojo kok Pak? Lho, lah kowe kelas pura bojomu tak pek. Lho, hei, bocah piye bocah. Wis karek baten kok. Bojo kok karep bacan iki jane barang to Lah piye ya kok. wong iki jane lek sadar kaya Mas Komet ki bojo dipek wong ya bene ngopo to wong wis badan Lah ya. niki jenengan malah marahi sing mboten genah. Bojo ki sak badan-badane sak tuwet-tuwete bojo kuwi kudu sekali seumur hidup, Pak. Kudu ditresnani. Sing ngomong sapa lek sekali seumur hidup? Sing ngomong supir-supir bis. Lah iya. Ya mboten nggih tenggene napa KUA kan ngoten, sekali seumur hidup jangan sampai pisah. Lah lek beda penemu, ndak pernah atut, ndak pernah rukun, ndak bisa menemukan ndak bisa menjadikan satu permasalahan. Lah iku dadi bojo selawase kan ya ning nyiksa ati. Timbangane kaya ngono, ndang bubar golek eneh. Loh. Lah kok ngene? Ya betul Pak Minto. Lho kok betul Pak Minto lho? Lah nek urip nyiksa ati, anu wong golek meneh to. Loh, paling gak kan diperbaiki aja terus putus golek meneh. Lek ora kena diperbaiki wis dasar, Ditata meleh. ditata ora kena mergo wis pancen watake kaya ngono. Yo disantet, Pak. Lho, Piye to sampean ki gak iso? Ya berarti takdir nah wis omonganmu ya aja kaya ngono paling gak ya bojo sekali seumur hidup, nek iso ya rukun terus. Alah Nah, ora. Dadi kene Mas Dodok, Mas Pripun, Komet, pripun? awake dhewe ngrembug perkara bojo sing ora kena ditotot iki sebagai pengalaman. Nggih. Mula sakwise diceritake kaya ngene, kebak ing pangati-ati dadi bojo sepisan rabi selawase. Leres. Ngoten lho, Pak. Sing tak karepe nggih ngoten. Kula ki asine nggih seneng nggih susah teng mriki asine, Pak. Senenge Senenge ditanggap matur nuwun dumateng ingkang ngemugati. Bapak Alimin. Bapak Alimin. Dalu niki mboten timbali Bapak Alimin ya merongos ning omah lho, Met. Heeh, Ya, terus Pak. susahe. Susahe teng mriki napa to? Wong dugi mriki wau kula saking Bojonegoro to, Pak. Heeh. Terang benderang mboten enten Jawa. Lah dugi mriki kok kritik-kritik udan ora kaprah. Lah iki lho ngantek becek kabeh. Ora apa-apa. Iki ya tandane iki sono udan barokah kanggo nganten. Titenono, wong dadi manten kuwi kok pas waktu temu manten syukuran diwene udan kuwi Udan. tandha berkah barokah ki Berkah kaya ngono. barokah, ngono Lho, to. kowe ngerti? Banyu ki dewane katenteman, dewane kabagyan. Nah, Lho. Ngoten nggih, Pak. Heeh. Wong sapa sing gelem banyu niki klebu dewane kabagyan. nah. Mula dalu punika kula tangket sinten sindene jenengan sing ajeng kula banyoni. Desel tapi mbok banyoni iki Pak omonganmu Minto ki. ngendikane ngoten kok. Tegese ora banyoni. Lah arep mbanyone sindene nyapa nyeluk wong Bojonegoro iki rombongan iki ya sregep kabeh. Anak menawa njaluk tulung ya. Jenengan ampun teng mriku-mriku riyen. Visi Pak. misi seorang dagelan. Yo Nggih, kita ngular-ular karo temanten. Leres wong kula nggih nyuwun sewu wong niki nggih sampun nikah rumiyin. Wong temanten kekalih nggih menika Mas Alip, Pak, tak Pak. Jim, Hok, tak tapuk gundulmu tenan lho kowe iki Tak kira omonganmu ngejak iso. apalan. Senes iki sing dadi nganten ki Mas Alip. Pak. Tak ora sama bacot nih nyapa kowe. ngejak bal-balan. Sing ngejak bal-balan sapa kok aku benerno kowe. Iya Mas Alip kali Mbak Tin. Mbak Tin. Iya, aku wis karo tim biasa.
Kowe iki modele jangkar nyawa. Tapi berkah loh Mas. Nggih. Pripun? Mas Salim jatuh ke rumah Mbak Titin iki berkah racake piyayi iki lek jenenge Titin mesti dikodratke sugih. Kok saged ngoten, Pak? Iki ning Rejo Tangan ya nek warung Titin. Depot Titin. Ora mung Rejo Tangan. Ning Surabaya, ning Mojokerto, ning Kriyan. Oh. Warung Titin niku mesti Iya. sukses nggih. Oh, jeneng Ning enek jeneng warung ning daerah etane Rejo Tangan. napa niku warung? Ning Jimbe warung Komet Kelamin bangkrut. Enten niku. Enak. Teng mriku Tulungagung. Iya, Warung Komet Kelamin bangkrut. bangkrut. Lah sing didol guru iwak asu kok. Kok iso Kok iwak asu, warung ya? kok jenenge Komet Kelamin. Lho wong ora ngerti to, Mas. Golek jenenge tenar ngono lho, Mas karepe kono. Kene dhewe ra tenar-tenar ya. Delalah ben laris bareng tuku Aku kira golek tenar penting awet ra nggih ngoten to, Pak. Nggih. Ngono sing penting awet ditresnani marang masyarakat teng Desa Mojosari menika. Keras Kediri menika kula pun walalah pun mboten ketung. Bolak-balik ya, Mas. Pindho. Lah pindo kok sor mboten ketung ki apa to? Wong ki mbok yo aja umur Adicarane Adicarane ki wali matul urus nggih, Pak mintawa pernikahan. ngendikan monggo Nggih. ular-ular. Nggih. Sampeyan diaturi nyembur para Nyembur iki kaya ula dumung ya, Mas, nyembur ki. ular. Ya Ora. paring nyuwun sewu ya, Ya. paring pitutur kanggo temanten. Betul. Piye to amri nganten Sembur ya tutur. Nah, sembur nggih tutur piye to amri nganten ki ben awet langgeng iso rukun terus ora tukaran Mas- kuwi kan enak mantene pundi resepe. to? Mantene menika Mas Ali. Mas Alif ben Nah, awet nggih. aja nggo, Mas. Lho kok aja nggo piye to kowe iki? Jadi ben awet. Mau anggap tuku klambi baju to piye kok Lah, aja awet. nggo. Tegese ben Mantene kuwi lah. Wi iya le. Jenagara e. Ngapunten wong mawa anu desa mawa cara, Pak. Iya. Kasanah basa, Pak. Nggih. Lah teng mriki kan ngangge mu niku. Mantene kuwi lho, Kuwi ngono. lho. Lek ning Bojonegoro mantene kuwi lah. Piye leh? Apam ngono wae. Iya yaan. Yo. Ya yaan. Menika Pak mantene nggih menika Mas Alif. Mas Alif kali Mbak Titin nika lho. Ngantene nduwelik kalau delok. Nggih, nggih. Wedi ketok enak ape ditutur sembur. Ya ora kok. Nggih temanten kekalih napa to wajibe nggih menika kersane awet guyub rukun tansah reruntutan ngantos dugi kaken-kaken lan ninen-ninen kuncine namung siji. Napa, Mas? Ngapuntene kula niki mboten sok keminter sok pinter wong kula wis nikah dhisik. Hmm. Guru nyatane kula pun nikah ngantos niku 75 tahun mboten nate sing jenenge tukaran, Pak. Karo bojo. Kalih bojo Patut untuk diacungi jempol. Nah, nggih Mungkin riyen to 75 tahun ya umurmu pira? 35. Lah kok suwi men 75? Lah mbah-mbahku titip. Walah. Gak oleh to. Oleh. Nyatane ngantos saiki ora tau sing jenenge tukar padu, beda selisih, beda pendapat ora tau, Mas. Mula diingi iki nek tanggoku bar brekso nembukis mes tak takoki. "Me apa, Dik?" Anu bar tensi ngono. Oh. Lah pinten 650. Tensi kok 650 ya geblak kedekane Lho to, Mas. kathah no. Lah tangga-tangga padha titip. Kowe bales Iya mbahmu. padha ae. Oh nikah ada titip. Oh dagelan kok nesunan to, Mas. Nah, Mas, kok aja sok nesu. Nesu ki awal mulane wong kena stroke. Nah, Mula aja sok gampang nesu. Aja nesu. Nah, kuwi lho. Kula mboten nesu, cuman nek sing gak bener kula benerke. Resepe kuncine rumah tangga ben awet guyub rukun tentrem ayem kuwi gampang, Mas. Gampange. Sementing siji aja rebutan bener ning kudu sering-sering rebutan salah ngomong-ngomong titik-titik salah. Aku sing salah, Dik. Aku sing salah, Mas. Insyaallah rumah tangga ora ana sing jeneng pertengkaran. Masa iya kuwi tok. Kuwi tok sepele nang kuwi sithik sepele nek Eh, dilaksanakan eh. abot. Aku nganggi konsepmu Pripun niku? untuk menuju keluarga yang sukses ndak akan terjadi perpecahan kuncine rebut. Kudu rebutan salah aja rebutan Aku bener. rebut salah karo bojoku diiles. Kok saged diles Malah pripun? dinggo kalahan, Pak. Dingge kalahan. Iya, iya jelek. Wong kalah ki wong ngalah urung mesti kalah, Pak. Kok saged dingge kalahan pripun? Sembarang-barang kon ngeterke. Loh, berarti romantis. Ning sitok sing tak senengi lek kon ngeterke adus. Masa adus brek ngeter iki ya. jenengan kok ngalem men jare kok. Wis sepuh bareng kok Lah, aduh yo iya, diter. paling Pak Minto ya ngono ki. Dik pek. Lah niki malah nyepele jenengan to, Pak? Ora kok nyepele. Lho kadose jenengan. Menawa. Ora. Sapa sing ngomong ngono? Iki komet Sing ngomong ngono sapa? Komet, Pak. Kelamin, Pak. Lah iya pancen ngono. Lah ngono nak usia sakmono ki koyok-koyok lho. Ayo. Bareng ditenani. Alah ya pek. Kuwi nak Bojonegoro gletak ketu.
Ngono. Ning aja ngono Mas Sembodo. Ngono lho Mas. Nggih. Dadi ngono contone kaya ngono ki mau. Heeh. Rumah tangga ben awet ya kudu ki mau. Kaya Mbak Titin. Iki wau kula krungu nek nyeluk ngantene kowe ngerti dhewe. Heeh. Iyang. Yang to. Panggilan romantis ku ya menentukan. Yup. Mas Alip kali Mbak. Nek sampean piye Mas panggilan Nek aku romantis? karo bojoku Mas yo tak gawe romantis. Iya. Senajan wis Kuwi yo nikah. penting lho. Lho penting to kuwi bumbu rumah tangga ya Mas. Iya, iya. Aku karo bojoku lek bojoku tak celuk yo Umi. Heh? Ya. Umi. Diceluk Umi, celuk Yang ya ndelok katuranggane. Lah nek Ya nek kaya Mas Salib karo Mbak Titin umpama Yang iki pundhutno pantes. daharan Yang pundhutno unjukan yang pantes. Pantes. Komat karo dodok Yang karo Umi lah telak. Aku ora yang Lho, aku lo Umi kok mboten masalah to Pak mengikuti Lah nek kowe nyeluk bojomu Umi, bojomu nyeluk kowe Abi no. yo. Lah kowe Umi Abi pulang. kowe kulhuwe rapal nek Umi Abi. Saka lur apal piye maksudmu? Apa ya anakmu tabat yada rapal bulet Bulet piye? Tabat yada abilah habi wa tabat yada abilah habi wa tabat yada. Hei, wengi ngono salah kok ngono. Wis anakku wis Anakmu Faisal kae wis tak belajari. numpak motor jengking tok. Batinku liwat seret sapa kok geger tok aku. Ngono kok Umi. Ngono kok Umi Abi. Lho, wong didik bocah ki yo ngono Mas. Cek Wong mbok apa nek nganten tukaran apik. Tur uang iki kudu bangga dengan bahasa kita sendiri. Ya, niku lho. Jangan sampai kita menggunakan bahasa orang lain. lain. Kita harus berbangga. Ayo bapak karo ibu atau bapak karo mbok ngono kuwi luwih utama. Nek perlu wong awake dhewe iki wong Jawa aja kearap-arapan. Lah Nah. kudune piye? Romo. Lho, kaya aku niki Romo. Romo kaya maling. Oh wajahe kok maling Romo. Kondi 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 mo. Lah kowe lho panggilanmu karo bojo apa? Becal. Aku gak tau nyeluk. Lah iki piye terus ben ketok romantis karo bojo piye lho? Aku ni bojoku nanti ya. He ngono. Lho, iki jenenge marah gawe tata krama karo bojo. Ya ora tata krama gak ngono. Aku lali jeneng itu. Duh. Kowe iki laki-laki apaan to jane kok iso lali bojone iki lho opo piye to? Pancen anak kowe apa nganten ben geger ora gegeran iki wis nonsen. Gak mungkin ya Pak ya. Namanya manten. Dua insan yang berbeda, wong jenisnya saja sudah lanang karo wedok. Iya. Tukaran ya biasa. Itu sebagai leres napa ingkang dipun ngendhekaken Pak Minto, itu sebagai bumbu Ojo rumah Pak. tangga. Ojo Pak. Napa to? Romo. Romo Minto. Kondito. Nek mari tukaran, mari geger. Iya. Iki rumah tangga lanang karo wedok. Wuyuh, San. Piye? Kowe nganten anyar to. Malah ketok suwayang. Walah, ketok sayang pol ngono. Malah- Ora apa-apa rasa di mudah-mudah ngene lho. Wis gampang-gampangnya nak kanggo nganten. Iya, iya. Nganten niku niki nek mboten teng Mojosari mboten kula tokne. Heeh. Nganten Pedingan niku- niki, ngilmu Nggih, pedingan. Nggih, niki paling gampang niku mendhet saking peranganipun sedah montor. Jadi ndak gampang ditokne Mboten kejaba ning gampang, Mojosari. nggih. Misal niki Terus lek mengetokke jam piro engko? anu setengah wafat biasanya Pak Nabi. Lah, ya kesuwen to. Mboten kula nunggu otomatis keluar. Dadi Setengah papat malah ketua. nek setengah papat gak usah gugah, tangi dhewe. Apa kuwi? Misanane. Mosok ra Kapok apal. kowe iki. Pirangan peda motor. Peda motor. piye kuwi? Pamane kowe dah motor. Ayo sing apik dadi setir ki setir, kanan kiri setir. Wis gak sanyak lagi gak penting. Niki sedah motor nggih Pak nggih. Upami niki tutur kangge manten mawon. Lah, misale setir. Setir. Wis ta meneng sedah motor omong Setir gini. Ah. Niki adalah sebagai pegangan, Pak. Ya. Nah, jadi terutama untuk manten laki-laki itu harus punya pegangan yang kuat. Jane sing tinggi contoh aja Mas Dodok. Nah, napa? Sindan, pipit, Sin pipit, pit ngadeg pit. Nah, dadi komplit setire ya enak, totoke ya enak, ratinge ya enak. Mek tak takoni. Hah? Nek iki nek aku cara peda motor apa? We GL Max, GL Max. Lah nek kaya Mbak Pipit cara peda motor beda PC. PCX, Iya. PC. Iki tak susul lagi lho. Ya kabeh. Ha iki pirangane Nah, apa iki enggak. pitutur Nah, kanggo nganten nah. pirangane peda motor. Wah, Tangan Nah. putih, tangan. Oh alah, iki tangan to kok Wis. sikil. Dadi sepeda motor ndak kena omong meneng. meneng. Heeh. Lah, Meneng ngempet guyu nah, mesem dalam ora rumah oleh. tangga, sepeda motor itu perangannya ada setir, Pak. Ya, Setir setir. sebagai pegangan. Ya. Artinya orang laki-laki itu harus punya tanggung jawab sudah bisa jadi pegangan untuk kaum istri. Wis duwe pekerjaan yang tetap. Ini set
setir. Lek ndak Mojosari ndak ditokke lho. Lah nggih. Anyar ki. Ada lagi yang namanya rating. Nah, rating di rating. Rating Rating. adalah salah satu tanda Ah. di mana orang kalau ngerating Ah. itu nak Ya umum ora dipegang ratingnya paling tidak dituding. Lah nggih. anu nanti konslet. Konslet piye wong mong setir mbok demek ngene-ngene kok. Rating lho nyang didemek. Masalah ratingnya kegedean Mas. Kok kegedean piye rating sing apik ya ngono kuwi. Tanggung jawab kok nak tak demek ngene. Enak rating kok. Kuwi rating apa mengi? Lah rek iki apa beda obah. Nah, untuk Ratingnya aja ngantek didemok. Mboten. Rating iki lek body ngene iki didemok. Ah. Oh. Motor apa? Motor didemek. Engko tak ubah. WA, wah apa kok so. Kaget aku. Nah, untuk rating. Nah. Ini sebagai apa itu? Untuk tanda ya ta. Kalau ke kanan itu ratingnya tit ya ta. Kalau ke kiri tit ke kiri. Ah. Itu artinya kalau sudah masuk dalam rumah tangga, Iya. no ndi wae kudu izin kasih tanda. Oh, Orang pamitan pasangane. Itu kalau untuk rating. Rating. Nah, nyun sewu, Setelah rating, sepeda motor kan juga ada lampu depan. Totok. Totok. lampu totok. totok. Lampu depan ini sebagai Kok wani kowe? wani ora rating. Sebagai penerang. Penerang tegesipun Sebagai mantan laki-laki harus bisa menjadi imam yang baik untuk istrinya. mengajak ke jalan kebenaran. Betul, ini untuk lampu depan. Nah, biasanya tangki. Endi ta tangkine? Mosok raro. Yo dudingi to ben luwe paham. Ile. Endi? Tangki. Endi? Ini sebagai tangki ini pindah guri tuh. Ora iki bemper guri bemper. Tangki. Tangki. Yang saya lho mboten pelecehan nggih. Tangki. Wis pokoke daerah. Ngono lah. Ya. Artine apa tangki? Ini adalah sebagai jaringan atau nyimpen. Ini lebih ke nganten wedok. Nyimpen kayane sing Kayane lanang. sing lanang. Lah pira-pira dilumpukne. Aja sampai tangki kuwi sing jenenge Bocor. Nah, ada lagi satu yang penting, apa kuwi? perangan sepeda motor busi. Ndi? Busine ndi, Met? Busi. Biasanya tengah jam. Heeh, lah ya goleki. Nggih. Sing ndi? Hei. Kok iso mbok bukae ngisor ki? Sire kon goleki. Ya maksud diudingi sing kuwi ngono lho. Sik rene lah. Piye? Dah montore loro itu. Kira to? Sawi. Montore apa ki? Nah, tak golekne busine, Pak. Yen. Oh, niki nggih mboten enten nih. Loh. Sepeda motor lanang kok ndenek busine. Mboten enten. Sumpah enek. Sik ta ora percaya kowe. Aku nggawa. Kena yo kuwi. Gak enek. Lho, masa to? Engko sanoke busine ngalih ning nggonmu. Oh iya, wau tak cepat. Malih. Mikir. Busi. Nah, yang terakhir, ini adalah nalpot, Pak. Nalpot. Busi mah kanggone apa? Busi untuk pembakaran goblok Berarti ngantene dibakar. Dibakar semangate. Semangati ngoten lho. ngono. Yang terakhir adalah nalpot. Nalpot ini adalah simbol untuk pembuangan, artinya pengeluaran dengan pemasukan harus imbang. Lho ngono. Ya apik nalpot endi, Met? Nalpote kuwi. Mari dah motor gegoden. Nah terus sadel. Jok. Jok. Jok itu adalah tumpaan, Pak. Nah, Nah, sebagai sepeda motor itu harus bisa ditumpaki. Walah, motormu jodit, Mas. Nah, misalnya, Motormu ngetril. piye cah kita? ora apa-apa ditumpaki ora apa-apa. Lah, kuat Ayo, kuat. Nmax kuat ditumpaki. Nih, mungkin anu. Ndak. Betul apa? Ora apa-apa. Aduh. Lho, kok rasa men ya? Nah, nalpotnya pindah ngarep kita. Kok iso? Sing guri karek atas-atasan tok. Tuk. Tuk yo nggonmu dhewe kuwi. Walah iya. Lah kowe krasa piye? Rasa enak. Aku senenganku ngene-ngene iki to. Kok iso? Wis jan kaya sumu. Wis. Matur nuwun nggih, Mbak. Sik nembang pisan nembang. Nang Mas. Nembang ki apik, nembang. Aja dilungguhke. Oh, Mbak nembang. Pipit karo Mbak Imas. Oh, ya. Ayo coba. Tak kira nembang kanggo dodok. Ora kok nembang kanggo aku. Monggo diajengi, Mas. Sik Mas, Dalam sampean mung wis cuci tangan. sampun. Ambune kok badang. Pas ngene. Poh, jan kok kudu semaput to. Oh, mari ngene.
Ketoke ora iso to, Nduk. Lah ya kok ora iso to, Mbak? Sampeyan tasnya apa? Anu. Nguyu. Layak jenenge kok komet kelamin. Lah pancen yo ngopeni daerah kono. Tangane mau gendemek kuwi mau. ya. Ambune ndak enak. Kowe kecing-kecing apa kuwi lho, Mbak? Gah aku tangane. Gak sumpah lah tidak to. Gah. Gah. Ora itu. Ngono enek-enek neraine kancane. Lah, kuwi jenenge gak ngormati wong wedok. Wong wedok ki atine apik Lah, lembut. ya. Diciptakan dari tulang rusuk laki-laki nyapa sampean disia-sia. Balesen, Mbak. Ya peh motor ki ya sing ngalus ngono lho, Mas. Iki apa lampu. Lah ngene ngene Ya. ngono lho jajal. Mau sepione sampean apa kuwi? Rating barang mau ditunggu. Lah ya Rating rating nggone ning ndi? Rating Rating nggone ning ndi? Rating ndi? Balesen Balesen, Mbak. gone kene. Ya wis ngene ngono lho. Oh tak buales. Nyah. Lho. Oh. Mana iki Mbak Jodi? Wong lanang nyepele wong wedok. Lho, kok tak buales. Dek Ayo. mau nyangkut busi-busi wau Ayo, sampean. busi. Ayo. Busine disaut pisan, Mbak. Wis nyesaut. Busimu nyandi. Lagi saya tenanan lho tadi. Loh, lah piye Ya. jarane golek busi? Sebagai laki-laki ora perhatian karo sing wedok piye? Sing Mbak Pipit tenan to? Nyapa to? Lah nek joget ki joget bareng karo pasangannya kan kepenak ngono lho, Mas. Aku yang joget bareng kok. Lah ndi kowe malah horek. Lah kan juga Oh, keseimbangan. Mas. Kaya umpane nguntai aku ngono lho sampean iki. Gak Pah aku ganten, gede ya. Urung sapa ngomong awakmu gede? Lah terus gemuk. Gemuk ya padha gede. Aduh, ae. Gak ganjen sayang. Lah wong lanang ki romantis karo pasangane sing kepenak. Ya, joget dikandeng ae Mbak Mas. Kuwi lho. Cahyane bulan rajang putu ing cemara. Asik. Hey! Sasanggawa gening tresno. Banyu kengawan sinana cahyaning bulan. Lerase mukian awira bunga kenangan. Sak ning apa? Hei ganti awakmu. Ning taman curug, taman indah kota Solo. Hei malah tinju. Boyo. Hei. Campur sari nanti tuh. Piye lho kok malah ngejak tinju Lah kan sih, bisa Mas? dan saya malah Sing kayak ngene-ngene ngono ki mau lho. Kayak mau lo romantis mesra. kayak ngono nek sak mono dan nek kayak ini kayak apa banting aku. Mbak Pipit yo ngono to Mbak sampean mbok yo Jero-jero. Wes ayo Aku ki disimpen. halus lho Mas Wis Wisan. urung lungguh plek ngono lho lungguhe. Jajal di bangku kayak aku mau. Lah jajal Mas bangku nang ngene lho ngene lho Cekel dididai. cek muter terus sing lanang dodok terus sing wedok lungguh penak plek. Oh, enak lho Mas. Ayo iso ora? Batek ngene dek. Terus iya langsung duduk. Ayo munyer. Ya, terus. Pun limusin. Nah. Yo terus lungguh. Betot. Alah kuat aku. Wis to. Wis. Kobah. Kabilator. Metu Ya. kucing itu. Ya. Sembah nuwun. Mas Dodok, jenengan teng mriki. Oh, nggih. Lenggah ngriki. Oh, nggih, nggih, Nah, siap. madhep mriko, madhep Bawa mriko. ganti rono. Kula teng mriki. Wis madhep rono. Kalau madhep rene iki Eh, nyapa? Mas Kumat sampean kono, sanding sandal. Lah, madhep rene. Iso Lenggah. kenal pot. Duduk sing apik, manut karo Rama. Nuni nggih, Nggih, manut karo Pake. Nggih, Pak. Nah, Mbak Bunjung ngadeg ngajenge Mbak Mas Komet. Mbak Bunjung. Pak Minto katanya dalu ki berbunga-bunganya apa lho? Ora iki saking senengku adoh saka Bojonegoro tekan kene sampean tak wehi bunga ora mung sekedar menghibur ning sampean tak weni hiburan. Oke. Oke, Ya, matur nuwun. makasih lho. Nah, Mbak Luki ngadeg melih mriki. Duduk niki duduk. Ndak ngadeg madhep mriko. Oh iki lho. Nah, terus madhep Mas Komet. Terus Mbak Lilis, mburine Mbak Luki. Oh iya Met. Dalam Bener Pak Minto awet enom. iya no. Sindene ayu-ayu kok. Ya nemen. Nah. Iki Mbak Diah kono Mbak Diah mburine. Ora usah dijono Mbak, beno. Oh ndara ketara dhewe. Kok iso. Wis to kok iso. Pit niki diagem. Nyandi kowe. Lungguh.
manut karo Rama. Nggih, Mo. Kowe iki ora ngerti dawuhe Rama to piye? Aku ngerti yang ngatung teratap. Ya, Pit Nggih. diaturke ular kambang ning nganggo gerakan. Nggih. Iki sing jenenge Mojosari bergoyang ya iki lho. Iya iki lho. Dangdut nganggo swara kur diwangi. Mbak Imas, Mbak Hani. Iki kita padha meteng ngene iki. Dadak. Piye? Romo, suweger mo. Iya. Nah, siji. Nah, Mbak Punjung sik coba. Ya. Khusus iki gerakane patah-patah padha karo gerakan jarum jam. Wah, jarum Coba. jam. Diadepke ning Mas Komet. Nah, Rada maju sithik. Met, nyipi apa kowe ndek bengi, Met? Mau ora wian. Ada jamu sik. Ape apa kok jamu iki? Saya kira betah. Ya. Yo mpet. Nah, genti Diah kene ngarepe Mas Dodok. Piye, Met? Madhep rono. Heeh, rada mundur sithik, ya. Tetep dengan gerakan yang sama. Ya. Mampu. Lo kok Ya. guri terus to, Mo? Yo. Yo, Pit. Dadak. Dalam Rama. Piye le? Alah hancur rumah tanggamu. Lah streaming arek. Aku nu los. Los wong bojomu wis tak WA. Tak tapuk sisan. Iki dites siji-siji. Ngaten, Mo. Lilis kanggo Mas Komet. Yo. Madhep rene. Bokonge Komet. Iki yo mening kok, Met. Maju ya Mas. Nggih. Kowe ora nek sing ngongkon kok maju Mas piye to iki? Pak Ora Mentor nek ndang. Romo mboten dawuh napa-napa kok maju. Komet, Nggih. maju sithik le. Lah. Nggih. Lah mbok nggih. Ayo Lis, tenang ora. Wis meneng ah, penak-penak kowe. Mbak Lilis kaya ngopeni garangan model ning ngur. Menyek kene lupa. Yo. Yo. Piye, Met? Wah, bar ngene dibedil. Belum mau. Aduh. Sapa? Sapa sing urung Mbak iki? Luki. Luki. Kene madhep Mas Komet, mepet kanggo Pake, kanggo Rama. Romo yo butuh. Romo si arep-arep. Dangkring kamu apa sing butuh mek kowe tok? Aku ya butuh. Lho, iki kan terasa nyuwun sewu lek pas limbukan iki urusane dagelan kok Romo nderek iki nyapa? Loh. Niki Butuh vitamin. Lho, wis aja gagas cangkeme bocah-bocah kene. Kene. Terus, Nah, iki madhep rono. Urung-urung Nah, piye? madhep rono. Aku butuh bokongmu bengi iki. Bengi iki butuh bokongmu, sesuk butuh walikamu. Lho, Tok rene. Pak, kula wakili kula mawon. Wakili kula mawon. Ora usah. Kaya mentok. Ora kanggo aku iki. Wis kabeh merem khusus kanggo aku. Nah, ya ngono. Serodok nemen yo nduk gerakane ya. Ya. Yo ngono lho. Nah, yo tendangane sing cetha. Yogane merem kabeh. Iya. Mbak Luki, nek iso nganti ngetril Mbak Luki, ngetril. Lagune Yo. ganti. Lagune.
kaya-kayoke. Nek asine yo klipuk ngono. Kaya-kayoke iya. Aku lagi arep takon. Saking senengku iki mau. Pokoke seneng ora kaya bengi iki. Napa mboten nate ngenten-ngenten niku? Mbok nasi anu. Sik, bareng kok kesusu lungguh urung cukup kok. Iki lancang. Lancang ora ngerti dhewe lho. Lah iya, manuta karo Rama. Nah, ngono lho. Rama minta. Bengi iki kok kathek nyeluk aku ndak Rama pokoke tenan. Wis tak hukum kabeh. Anu saiki nek ning Bali anu Robin. Lha apa ya? Rama bintang. Oke. Ya, coba. Bareng. Ya, Pit. Sik, iki mau urung bareng kok. Lek ra bareng ora penak dibarengke. Oh iya. Nggih ora penak nek ra bareng. Pancasila dasaring negeri utama. Iklan kulayane. Berapa bermanfaat atas dunia layak. Bagus. Lanjut. Yo. Jadi motivasi kreativitas itu perlu untuk zaman sekarang. Kita nuting zaman kelakone kok ular kambang ki mung digarap sindene mung nembang karo lungguh. Kuwi sok sing mirsani iki ngantuk kabeh. Ngantuk niku namine monoton, Pak. Nah. Mboten nenten perkembangan, mboten nenten kreativitas. Ya. Lek kados ngeten iki sing mirsani sami semen. Mboten kok ateges napa elek napa pornografi ning mboten ning niki nguripi bangsa kawak dadi saged anu anyar malih ngoten iki. Kayak apa to bedane iki kok Arep ya Pak. Iya. Kok nguripi Dibablaske tembange kanggo kanca-kanca nom-noman. Mbak Punjo karo Mbak Lilis utawa Mbak Luki monggo iki pundutane Lestari diaturke karo pundutan apa kae Asmara sing ning dhuwur Lintang Asmara. Lintang Asmara. Nggih. Lestari pundutane Mbak Punjo karo Mbak Lilis coba. Mbak Punjung monggo. Pokoke tak omongi kowe. Dereke Rama minta ki penake ngene iki lho. Penuh kejutan dan penuh kenikmatan. Ya apa ora? Heeh, Wis to, sing penting seger, kritikan ndak perlu kita hiraukan. Sing penting awake dhewe mlaku, sing nanggap seneng, sing nonton seneng, awake dhewe mlaku. Ya. Ya, maka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ki malah kaya Qasidah Al-Banjari iki. Ya penyanyi tahun 2000. Semua serba mesin, mencari makan menggunakan mesin. Sungguh terpaksa aku menyanyi mengharapkan Tuhan kemurah hati. Cocok ngono ki piye to kok? Cocok piye Roma kok suarane ngelokor. Lokor piye pas lho. Lah iki pas ora. Kupinge bosok lek klokor kupinge bosok. Kupinge. Saya mau ora saya mboten. Ora sae karo ramane kudu tetep nganggep sae. Ajen kuping kula pirang-pirang dina ki bosok. Nggih, Rama. Nggih, Rama. Terpaksa. Nggih, Rama. Lestari sampun katur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Pak Minto Darsono kula nyuwun lagu Gerajakan Banyuwangi. Lagu menika kedahipun layani kalian Mbak Bibit ya, kaya apa? Langsung Mas. Gerajakan Banyuwangi pundutanipun Bapak Surani Ngancar ya, Manggis Kediri. Langsung yo bantulan Nduk Mbak Mita karo Mbak Imas Gerajakan Banyuwangi. Dados yo.
yo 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 ye perlu menyapa fan berat Sekar Gadung Mas Komet Mas Dodok. Injih Rama. Nggih. Pake ngono aja Rama. Wau terus kan napa? Mau tok bar ku ya pake ngono. Mboten sae Rama. Nggih. Ketinggal Katur Bapak Sumirin kang wonten Manggis ngancar Bapak Mulyani. Nggih. Bapak Surani. Nggih. Ingkang wonten Deyeng Bapak Kunti, Bapak Doro lan kanca-kancanipun. Ingkang wonten Pagu Kediri Pak Muidi kawedusan Bapak Samidi Kru 35 Mas Gawer Mas Tulkiem Pare. Ugi Mas Tejoke ingkang wonten Kediri Mas Kaji Lombok Bakule Sapi. Ya, kabeh disapa tanpa kecuali Mas Eko Srikaton uga Mas Mbak Ajeng ingkang selalu monitor. Ugi tanpa kecuali ingkang wonten Jawa Tengah ora disebutke Mboko siji. Nggih. Ugi mereka mirsani live streaming Rama saking Bojonegoro wonten Bapak Kasir. Menika Pandemen Ringgit. WMC. Ha nggih. Nggih. Nah niku lek teng putih-putih ringgitan mesti hadir. Sok nusul Mas, tanggal 29 ning Tuban. Wah. Lah pripun mangke hitungane? Hah? Ngopo nusul kok hitungan? Lah iya. Tegese iki komplit. Ana dangdut, nggih. Ana langgam, nggih. uga ana kas Tulungagung. Nah, leres menika. Minangkani pamundhut Mas Dodok saka ingkang panjenengane sedulur saking warga Bapak Alimin ngersake podang kuning. Podang kuning nggih. Kala wau sampun sapet jagong panjenenganipun nyuwun podang kuning. Mbak Bibit ana tengah, Mbak Punjung sisih kiwa, terus Mbak Lilis sisih tengene, uga karo Mbak Diah. Coba kaya apa? Ya. Langsung digarap nganggo bocah digarap ya. Kok bocah digarap tembange iki lho digarap kok. Ora ngger aku muni digarap ngono kono yo digarap yo. Nggih, lah nggih teratap. Kira mah bosas. Ya, kaya ngapa? Mungkin nek enten pas gara-gara kok kratak-kratak kampun kaget lho, Pak. Nah. Lah niki enten kerupuk. Ya Mbak Bibit. Nang tengah, Ya langsung buka celuk. Tanpa gamelan dulu, pupuk kedua binarung karo gamelan. Ya. Dados. Esok awan ning omah wis ora kasut suwet keluyuran suwet anggore
Mugi katur Mbah Mustofa mantan kepala desa Mojosari Keras Kediri. Kon nyanding slirane ora hatiku kekewangian yen si bosan andu tetap dikabranan ora mantu aku tak soyo kontrak asarane sentik Yo. Mas Dodok, Mas Komet menawi kepareng badhe matur ingkang mengku gati wekdal kasumanggaken niki karepen diteruske anak lanang sabetipun. Nah, coba nuwun Rama ingkang baken ten mriki namung saged derek memuji dedonga kagem temanten kekalih, mugi-mugi temanten kekalih tansah pikantuk berkah barokah. Amin. Sedaya keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah, awet langgeng ayem tentrem rezekinipun ingkang berkah barokah lumintu mili kados miline banyu. Ugi saking kula Pak Minto mbok menawi wonten klenta-klentunipun anggen kula paring panglipur nyuwun pangapunten ingkang sakata-kata. Ya, wis budal slamet mulih slamet. Amin. Nutuke lakon, Nduk.